Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, alladzi anzalal qur'ana liyahdadi lil muttaqin, alladzi ja'alal insana wal malaikata wal jinna liya'budun ilaih, alladzi ba'asa sayyidana wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam an-nabiyya wa rasula li uswatun hasanah wa li utamimal akhlaq. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in. As-shadaqatu tulaqul bala. Hadradal mukhtaromin, para alim, para ulama, para yai ingkang tansah kawula takzimi, boten ngirangi hormat pangabekti kula, boten ngirangi hormat takzim kula dumateng para yai, ibu nyai, tokoh agami wonten ing Padekahan Joho Badir utawi ingkang sami rawuh, boten saged kawula sebat setunggal bapa sawiji. Estu sedaya ingkang tansah kawula mulyakaken. Dumateng para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh ingkang tansah kula bekteni, langkung-langkung ingkang tansah dipun sepuhaken lan dados sesepuh lan ugi kula sepuhaken, langkung-langkung ingkang hanyepuhi Kecamatan Dolopo. Alhamdulillah panjenenganipun Bapak Camat estu ingkang tansah kula bekteni, lumeberipun para pembincam ingkang sami rawuh, pawenten Pak Babin, Pak Pandan Ramil, Pak Polsek, sedaya ingkang tansah kula hormati. Ugi boten kathah lumpen ingkang tansah kula sepuhaken lan dados sesepuh lan hanyepuhi wonten ing Padekahan Desa Badir, dusunipun Joho. Panjenenganipun Bapak Kepala Desa, lumeberipun perangkat, Bapak Kadus, Bapak RW, Bapak RT ingkang sami rawuh sedaya estu ingkang tansah kula bekteni. Boten kathah lumpen kepanitiaan pengaosan dalam rangka bersih dusun Joho. Kepanitiaanipun ingkang tansah kula mulyakaken ugi boten kathah lumpen kadang-kadang kaneman muda-mudi karang taruna wonten ing Padekahan Joho ingkang tansah kula banggaaken, ingkang tansah kula tresnani. Ugi alhamdulillah niki saged lelenggan kalian santri Wisang Geni, alhamdulillah ingkang mijil saking Sumoroto Ponorogo. Nggih. Alhamdulillah mugi tansah pinaringan keberkahan sedayanipun, pinaringan istiqomah, tambah-tambah kanthi waosan sholawat, beto keberkahan pribadi lumeberipun sedaya masyarakat. Amin amin ya robbal alamin. Saderengipun sinau bareng mesti nek kepanggih kalih kula boten lepas saking sinau bareng utawa eling lan ngelingke. Ananging boten wonten awonipun, ora eneng eleke, monggo tansah nambahi syukur dhateng resanipun Gusti Allah. Syukur iku bahasa Arab.
ya digunakake bahasa digunakake bahasa Indonesia. Nek wong Jawa matur nuwun. Matur nuwun karo Gusti Allah. Lah kok matur nuwun nggih sebab awake dhewe wis diparingi napa? Urip, ganggas, waras, rejeki, sehat, garwa, putra niku danten peparingi Gusti Allah. Aja peh bojo. Bojo iku lho kadang diusahani wae. Ya pirang-pirang kon nganti digolek-golekke kono kene nek urung ketemu jodhone we ya nganti dadi prawan tuwa utawa jaka tuwa. Kene ya neng sing jaka tuwa. Umure 30, 35 rong rabi ngono ya neng. Kathah. Ning ya wis tetak. Ya iso golek dhuwit. Wis muga-muga ndang ketemu jodhone. Wong wis umure wis ana ya wis tetak wis golek dhuwit kok ora ndang rabi ki apa ya gur arep ge nguyah tok ngono. Yen 1000 nggih tesih ditambahi napa niki? Jahe nggih matur sembah suwun nggih saking kepanitiaan ijek kopi barang. Nggih nganti ora kamot mejane. Iki ora kok masalah mejane takdir mejane iki cilik ngono nanti memang digawe ngepres sethithik gen ketok akeh. Nggih. Mun kula lajeng nggih. Syukur dhateng ngersanipun Gusti Allah. Lah sing baku sing pokok dipun syukuri inggih punika ganggas waras. Seger kewarasan niku peparing sing luwih utama saka Gusti Allah. Wis ngungkuli sekabehane. Arep sugih kaya ngapa nek awake dhewe ra ganggas waras ora iso ngrasake enak kepenake sugih. Arep tuku sate iso nyatane awake dhewe ora ganggas sirahe ngelu jari darah tinggi kurban diingiwi rawani mangan iwak wedhus. Sebab napa mboten pinaringan kasampurnan sehat. 1000 arep tuku apa we kelakon ning awake nyatane keneng asam lambung, jeruk we ora mangan, kopi yo wis ora, ngomong wedang putih, teh, sugih ananging ora iso ngrasake kamulyan kesugihane. Pramila ganggas waras niki penting, Bu. Ora di duit ora pati, di duit ora apa-apa, sing penting ganggas waras. Pengajian orang nggawa gelang ya ora apa-apa, sing penting ganggas waras. Sandale japit ora apa-apa, sing penting ganggas. Gamise ora apik ora apa-apa, sing penting ganggas waras. Nek karepe ngono ya duwite akeh, omahe apik, mobile pirang-pirang, kalunge gedhe, gelange gedhe, ra patek nyambut gawe. Dolan wae duwite akeh, dunyane sapa? Wong sing direwangi esuk nyambut gawe sore mulih bengi lembur, esuk nyambut gawe meneh mulih sore bengi cek nyambut gawe neh. Arep pengajian rene sing bapak-bapak kuwi karepe nggawa rokok gudang garam apa jarum ngene sidane ya jos, ina, SBR. Nglinting sangkik nek ora duwe 1000 Bu. Nek masalah bondo donya iku kanugrahan. Sugih iku kanugrahan. Arep dieyelo kaya ngapa wong ki nek ra entuk kanugrahan sugih ora iso sugih. Punah kula jenengane sing penting wayah nyambut gawe entuke sepira ditetake sak madyane. Sebab sugih iki kanugrahan. Arep dimodalono sak miliar iku nek ora jatah dadi sugih entek malah utangi pirang-pirang kok niku estu. Pramila sing penting awake dhewe iso nyukuri peparingipun Gusti Allah. Kula kei rumus sugih niku kanugrahan. Wong ki keneng ditengeri kok. Wong ki anggere 40 uripe nyaman, bondo donyane wis entuk, omah iso gawe, wis iso tuku sepeda motor, iso tuku mobil, cekelane duit. Umur 40 kok wis sugih. Insyaallah 45 50 sak mburine gur garek ngimbangi.
Nek umur 45 50 kok ijek macul wae, tebang tebu wae, glidik wae, kerja wae, kon sugih kangelan. Estu niku. Lho estu. Cobi mangangen-angen secara akal mawon. Umur kene wis 45, anake wis anyak SMK. Nggih napa mboten? Umur nek wis 50 anake wis anyak wayah rabi. Lah nek umur 40 wae rong duwe apa-apa, gawane gur klidik, macul sedina 100.000 kadang ijek kepotong rokok, garek 80.000. Umur 50, delah anake ketemu jodone, cidane lah ya utang sik. Go ngragati anak. Nek wis ge ngragati anak karepe kok sumbangan jagongan mbok menene sing bantu sidane yo gur nyarutang entek blas bar digawe yo entek-entekan malah. Iku sugih niku wau utawa ora niku umure 50 40 niku wau. Cobi mangangen-angen. Umur tambah nek wis 50 kon sugih niku napa? Wis ngragati anak, ngrabekke anak. Zaman saiki rungokno anak. Anak dirabekke wong tuwa entek 100 juta 200 juta. Langkung-langkung cah sakniki rabi gur wani rabi tok. Bar rabi golek dhuwit rong patek iso, nyambut gawe rong patek iso. Bar rabi gur kelon tok. Asa bar kelon duwe anak. Wong duwe anak gur kon ngedusi anake dhewe wis ra iso. Sidane sing ngedusi yo mbae. Nangis sing ngeneng-ngeneng yo mbae. Gitu. Kon mopoki urung iso, sidane sing mopoki yo mbae. Rewel nangis sing ngeneng-ngeneng sing gendong yo mbae. Mangkat pengajian kintil karo mbae. Eneng plendungan sing nukokne mbae. Rewel jajan duwite mbae. Lah mboke nyandi. Mboke bayek dolanan HP. Lah pake mancing. Ngono sewu. Wong ya teko. Coba nek wis umur 50 kon iso mlumpuhke dhuwit iku tangeh lamun. Angel. Pun jenengan mawon Pak, bapak-bapak niku sing wis diceluk kakung ngono ae. Jenengan nyeleke dhe 50.000 ge duwen-duwen ngene ketu. Putune jenengan sak menten iki krungu tole-tole, "Kakung, jajan kung, kira-kira 50 eneng ketu metu napa mboten?" Tetep metu. Mbah ki kadang yang putu malah luweh sayang. Nggih 50.000 lho, arep delikan ning kene wae abot nyang putu. Nek kon sugih ki sugih piye? Lah terus pripun Pak Irham? Ngapunten. Nek iki sugih berarti nemu tirakate wong tuwa. Nek iki rong sugih berarti nirakati anak. Niku damel patokan. Sing penting awake dhewe nyambut gawe. Wong ki sawang si ngawang, sing disawang kadang rong karuan enak. Sing sugih ya rong karuan nek enak. Wis kaya niki mawon. Nyun sewu. Bagian jenengan kalih kula akeh pundi? Niki bagian kula kalih ngene Pak Camat ngenten niki kathah pundi? Nah, kathah kula, bagiane kathah kula niku lak rumangsamu. Nggih napa mboten? Cobi kula gocek kula udari sekedap niki saderenge dawa-dawa tinudut sebab tebih-tebih pun mriki paling ora teko jam 12 niki mengki. Engko nek ngantuk ya turu wasik, nek kepengin mulih ya ndang mulih kabeh malah bener aku ya ndang mulih. Nyun sewu. Pun mang niki mawon mang tingali. Kula entuk aqua, entuk larutan, entuk degan, entuk kopi, entuk jahe. Kira-kira diombe kabeh napa mboten? Nah, jenengan wis ngerti to, ora bakal diombe kabeh. Umpama ngombe paling umpama degane iki wis tak kira ya ora entek. Ketoke jenengan gore entuk sethithik, sepele, aku atok ning nyatane kadang entuk snack. Nyun sewu contoh mawon, entuk snack ora kowe nggih. Nah, snacke malah cemplang-cemplung, blangblung diombeni plenet nyang weteng malah temonjo. Lah sing kaya aku luwe diombeni banyu wae. Lah ya kaya kembung. Saged ditampa. Sing ketoke akeh urung karuan nek bener-bener cukup. Sing ketoke ora duwe urung karuan bener-bener kurang.
Nyun sewu, ngeten mawon mungkin jenengan niki kados Pak Camat, Pak Lurah ten mriki lelenggan jenengan nyawang wah ya enak Pak Lurah, nak Pak Camat sepeda montore we Nmax ngono kae lho. Mobile we Pak Camat enten. Niku wong ki sawang sinawang. Wong ki nek hasile akeh, pengeluarane ya akeh. Nyun sewu, kados Pak Camat ngeten iki mobil pamakne Pajero, pajeke wis 6 juta 7 juta. Setahun niku. Lah nek awake dhewe dik di 6 juta ge pajak. Lah tukoke dawet wis sak bakule. Lho nyun sewu. Wong ki sawang sih, nawang kados Pak Camat lho mriki lelengganten mriki, lelengganten masyarakat Joho. Dados Pak Camat sing jenengan anggap genah derajat pangkat duwite akeh. Lah umpama tindak ten Joho masyarakat gadah hajat bersih dusun. Lah nek kados Pak Camat engko nek gak ninggali apa ya patut. Ngapunten Pak, niki namung sawang sinawang niku wau. Nggih. Lah nek kaya awake dhewe teko malah entuk senek. Sing Pak Camat sawangan entuk hasil, entuk blonjo. Ning nyatane pengajian ning ngendi nggon ya kadang malah ninggali. Nek ninggali 100 apa ya patut. Kan paling minim kan 1 juta. Apunten Pak. Ketua panitia. Niki namung gambaran. Kula kenging contoh melih Pak Kepala Desa. Pak Kepala Desa niku se masyarakat Padekahan Bader nggih. Pomo masyarakat Bader kabeh niki. Eneng sing digawe, kira-kira Pak Lurah niku tetep dugi napa mboten? Tetep dugi sebab piyambake Pak Lurah ingkang napa nyepuhi satu desa Bader. Gelem ra gelem nek eneng digawe tetep moro. Ning morone Pak Lurah karo Bu Lurah ya tetep jagong buah apa nek kene ngarani becek. Tetep becek. Lah nek beceke Pak Lurah apa ya wani 30.000. Ya paling ora mesti 100.000 50.000 urung gawane sedesa Bader. Lah nek kaya awake dhewe sing gawane gur macul, ngarit, tebang tebu utawa liyane tetembunganipun awake dhewe. Lah nek wis kesilian ya becek, nek ora ya ora. Berarti wonten mriki damel sinau wong niku urip sawang sih. Saged ditampa. Aja kakean sambat, aja kakean ngresula, sing penting pinaringan ganggas panjang umur, ayem, tentrem, amin amin ya robbal. Mugi sedaya marga masyarakat ingkang sami rawuh ugi mboten rawuh kusipun Desa Bader lumeberipun Kecamatan Dolopo anggenipun gesang bebrayan tansah manggih seger kewarasan panjang umur selamat tansah sumilak sumingkir kudu rencana sumilak sumingkir sambikala amin amin ya robbal. Sholawat serta salam katuraken dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Estu kanthing luhuraken dhateng Kanjeng Nabi Muhammad pangajab kulan panjenengan ugi ketatrapan keluhuran lan kamulyanipun. Dadi lek maca sholawat niku ora gur muni tok. Kanjeng Nabi piyantun luhur, Kanjeng Nabi piyantun mulya. Lah luhure mulyane Kanjeng Nabi napa? Apa peh diangkat dadi nabi? Mboten masalah niku. Awit awal Kanjeng Nabi niki pun mulya, awit lahir tetembunganipun empun maksum, pramila Kanjeng Nabi mulya mukti, awake dhewe ngluhuraken pangajab ketatrapan mulya, ya ketatrapan mukti, ya ketatrapan kesaenan sedaya nipun. Lah mulyane Kanjeng Nabi wonten mriki secara umum mawon ngendikane Kanjeng Nabi arupi pitutur tindak lampahi Kanjeng Nabi keneng kanggo tepa tulodo. Lah sakniki sing disinaoni wonten mriki nek nderek dhateng Kanjeng Nabi anut Kanjeng Nabi sholawat dhateng Kanjeng Nabi tidak hanya sekedar ucapan ning buktekno nek guneman ngati-ngati prilakune awake dhewe gen keneng kanggo conto kiwa tengene. Sholawatane we pirang-pirang maca terus lambene we jedar-jedir karo tangga.
Solawatane rono-rono, ngajine ya sregep. Kadang malah lambene nek ra gunem tanggane ya ora marem. Modele ya eneng wong ngono kuwi. Tutuk-tutukno. Tutuk-tutukno. Yes, bismillah pangajab kanthi nderek dhateng Kanjeng Nabi, kulan panjenengan pikantuk kamulyan, kanugrahan, keselamatan dunia akhirat. Amin amin ya robbal alamin. Saderengipun bahas bersih dusun tesih sesarengan kalian santri wisang geni setunggalipun solawat. Iki bulane bunder. Nah, iki apa mau dike padang bulan ngoten pripun? Siap nggih? Dadi padang bulan ngoten nika tak tinggale ngombe degan ngene as. Wis engko ngajine suwe pokoke iki engko. Allahumma sholli ala Muhammad. Gen jumbuh karo kahanane bulane bulan purnama melok ngaji apa disekseni bulan ngaji nih disekseni bulan bersih dusun enten sing nyebut ugi nek tingkat desa yo bersih desa gandeng wonten mriki dusun utawi dukuh Joho pramila bebarengan ngawontenaken bersih dusun Joho sakniki dipun bahas. Kadang awake dhewe umat Islam
niku sebagian salah tompo tentang bersih dusun utawa bersih desa. Tendensi ini dik jarene ora ning hadise, dik tendensi ini jarene niku tetembungane bid'ah. Ning wonten mriki disinaoni nyun sewu. Ayat oyote ngilmu Jawa. Ayat niku tumurun ana Arab, lir kadya kaya uwit sing duwe oyot, oyote nelolor teko tanah Jawa, oyote tukul lir kadya, tukule ya tetep kaya tunggake eneng Arab, pramila tukule ayat eneng Jawa iku dadi ngilmu. Pramila ngilmu Jawa ora lepas sangka agama. Jenenge mawon bersih. Nek bahasa Arab niku tetembungan zakah utawa zakat sing awake dhewe sebut. Zakat niku bahasa Arab, basa Arab. Basa Jawa ini lak bebersih utawa bersihke. Zakat mal. Kapan duwe bondo donya genepe setahun eneng zakat. Jenenge zakat niku pembersih bondo donya nek katutan haram, katutan subahat dizakati, dibersihi. Muga-muga pikantuk keberkahan dadi bondo donya sing awet, ora ketatrapan haram. Zakat. Zakat niku secara bahasa Arab, basa Jawa ini maknane ya bersih ngresiki. Melih zakat fitrah. Awake dhewe kaya raga kaya ngene iki secara syariat kon zakati, kon ngresiki. Bar poso sesasi utuh. Supaya resik sekabehane dosa salah luput eneng jenenge zakat pembersih diri. Niki yen sewu. Lah enten Jawa para wali nyebute napa? Bersih dusun utawa desa. Kenapa kok dadak dibersihke? Maksudnya sing diresiki dusun iki apa? Nomor 1, anggone bersih dusun mesti nggawa sedekahan. Nek nggene kula maknane selamatan wilujengan, eneng sing maknane gendurenan, eneng sing maknane apa nek kene? Sebutane. Bancaan kondangan selamatan kuwi apa namu? Ya kondangan bancaan ngoten niku jenenge sedekah. Bahasa Arab sedekah. Lah bahasa Arab sedekah niku Jawa dimanani beberapa kata atau persamaan. Weweh, ekek-ekek, ngekei, paring, menehi. Iku jenenge sedekah utawa sedekah. Kados ngeten iki unjukan. Kata unjukan, aku ayo unjukan, degan yo unjukan, lah segar yo unjukan, kopi yo unjukan, jahe yo unjukan. Unjukan ki wedang ki lho. Iso basa Jawa ora kowe kuwi. Lah ndomblong ki gatek apa ngantuk. Nyantrodo tak gawe serius dhisik niki. Unjukan. Pramila kata sedekah wong Jawa sebute slametan, wilujengan. Pramila satu dusun atau satu desa dienengke bersih dusun, awake dhewe ndedonga bareng, nyenyuwun bareng, ngenengke sedekahan, pangajab napa? Dusun niki gen adoh, gen resik sangka Pancabaya. Sebab sedekah tutulakul balak, kanthi gelem sedekah ngedohke balak. Nek wong Jawa ala sangka etan balik mengetan, ala sangka kulon balik mengulon, sangka kidul balik mengidul, sangka elor balik mengalor, 5 pancer masyarakat Jawa anggenipun gesang bebrayan manggih wilujeng slamet tebih saking Rubido. Saklajengipun sedaya warga masyarakat pinaringan jenjem ayem boten wonten alangan Rubido punapa-punapa niki serta saklajengipun. Wong Jawa niku tinggalaning para wali. Nah, pramila tinggalaning para wali Jawa, pramila sebutane adat. Adatun niku maknane kebiasaan dari bahasa Arab. Nek adatun
maknane wilangan. Pramila awake dhewe wong Jawa dikei kebiasaan basa Arab adat, kebiasaan becik sing ora lepas sangka agama. Kula enggokke sekidik nek enten tiyang kapundhut nggen masyarakat niku lho nek ampun dikubur ngoten nika mriki jek usum nguncalke lemah ngono kae ping 3 ngono kae. Nah, jek nguncalke ngono kae to. Nggih nek sing cah nom-nom sitok kapyuk ki kancane piro ngono kae. Nyun sewu. Iku adat apa syariat? Ayo kowe arep jawab piye? Ndang muni yo. Nek adat engko piye, nek syariat engko piye? Timbang kler wangur meneng. Adat apa syariat? Nyun sewu. Awake dhewe urung lahir, perkara niku wis dilakoni mbah-mbah. Awake dhewe diwarahi nguncalno lemah ping 3. Nggo apa, Mbah? Wis pokoke uncalno ngono wae. Sebab para wali yakin bisuke bakal eneng sing jlentrehke. Buka kitab Azkar utawi Durusul Fikih juz 4. Nguncalke lemah niku ning dongane syariat. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum tarotan ukhra. Awake dhewe ngomong adat tapi kenyataan tidak lepas sangka syariat. Lah mila nyun sewu. Aja nyepelekke Jawa. Uripe ning Jawa, golek pangan ning Jawa, ndi bojo ya ning Jawa, ngopeni anak kanthi gedhe ya ning Jawa. Awake dhewe wetenge wareg ya ning Jawa, tur wangkler ya ning Jawa, omahe manggon ning Jawa. Kadang awake dhewe kados ngendikanipun panjenenganipun Bapak Camat, adat budaya iku ora kok disirnake ananging disinaoni. Nek sing salah niat ngluruske niat, benerke niat. Niku adat bersih dusun. Pramila nyun sewu, kadang sedekahan bareng. Enten niku kadang ya reokan, ning sing wayangan. Niku para wali niku aslinipun napa? Ngumpulke. Oh jebule ning masyarakat ki ana sing iso ngreok, ana sing iso wayangan, ana sing iso leningan. Contoh mawon zaman saiki Joho niku eneng rebana 10. Contoh. Sak Joho iki lho eneng rebana 5 atau 10 ngoten mawon. Delalah ngenengke kumpul bareng pengajian. Sing dijiko ora kok go rebana sitok, kabeh ditokke kanggo narik supaya gen ora dadi iri meri dengki siji langsi jine. Nek gur sitok kon ngamaju tok, iya lah kaya ngene iki ya ora kanggo. Sing kanggo ya kono, wong panitiane we bestine ya kono. Lah para wali pun paham Jawa niku duwe pirang-pirang kesenian. Pramila digambarke niku kon mlumpuk. Kadang pramila awake dhewe kadang salah tampa. Salah tampa. Nyun sewu mawon. Kene napa ketika bersih dusun, bancaane, kondangane, slametane kok gek ning masjid zaman dhisik. Kok kadang kaya ning nggon wit gedhe, kaya ning nggon napa? Niku namung damel sarana kumpule masyarakat. Ngen kula menika nggih Desa Trengguli, Kecamatan Jenawi, itu juga ada sadranan, rasulan, bersih dusun. Niku mlumpuk, ning mlumpuke ora nggon tempat ibadah. Sebab napa? Ngen kula tesenten Hindu, Katolik, Kristen, Islam tesih nek dikok ning nggon masjid, sing Katolik gak mungkin mara, sing Hindu gak mungkin mara. Pramila jaman riyen dikokne papan panggonan niku perlune ge mlumpuke masyarakat gen aja mandang tentang keyakinan. Niku bersih dusun. Pramila kudu dijlentrehke dawa. Sebab hajate bersih dusun nek tetakan tak jlentrehke titite ketok rampung dadi wis. Nah iki bersih dusun kok. Lah pramila wonten mriki dengan beberapa kesenian-kesenian niku wau kadang awake dhewe salah tampa. Ngono sewu. Lah apa kudu kleningan ora? Apa kudu wayangan? Ya ora. Lah nek gak reokan, apa mau gak apa kudu reokan? Ya ora.
Lah kok ngoten nggih? Sebab tidak harus dulu niku kangge napa? Namung nglumpukke masyarakat duwe kabisan dilumpukke. Lah sing salah tampa kadang awake dhewe nek ora ning kono ora. Nek ora ngene ora. Sing sehingga kadang dadekke awake dhewe salah niat utawa papan panggonan sing kurang epas. Niku wau apik kaya ngopo? Nenek papane gak pas iku dadi elek. Pak apik ning papane ora pas iku ya dadi elek. Contoh mawon jenengan wong lanang-lanang di duit, nek di duit dikeke bojone apa keke tanggane. Nah, apik ngekeki tanggane ning kok malah bojone ra dikeki, malah sing dikeki tong. Berarti apik ning jek salah utawa kurang pas. Lah pramila wonten mriki riyen wonten daerah Purwodadi niku juga ada masalah reokan enten pundi. Saniki yo reokan malah mlumpuk enten ngendi sing kira-kira nggone Padang Jembar. Tempat apa tetembungan yo enten dalan mriki bareng-bareng niku sama. Niku jadi jangan terlalu awake dhewe terlalu fanatik dengan satu tetembungan perkara sing dilakoni awake dhewe. Niku riyen damel sarana. Pramila bersih dusun wonten mriki siji sing dibersihi tolak balak kanthi dalan sedekah gen sumilak sumingkir godha rencana sumilak sumingkir sambi kala. Ning nek wong Jawa ndongane wontenipun teblat 4 5 panter. Kiblat niku arah basa Arab, etan kulon lor kidul, pancere 5 ki njaha mriki nek wong Jawa. Wontenipun teblat 4 5 pancer ingkang dipun trepi griya, ingkang dipun papani griya. Warga masyarakat njaha sageta bakuh kukuh jenjem ayem. Tansah sumilak sumingkir godha rencana, sumilak sumingkir sambi kala. Dungane dadi nek bahasa Arab Allahumma tafa anal ghala wal faksa wal munkar wal baghi wal musibah. Jenenge tolak balak. Nek ndonga kanthi ucapan doa, nek kanthi sedekah sedakowan supaya gen aja keneng panca baya. Nek nandur ya iso metu, iso payu, ora eneng angin gedhe, ora ngrusakke masyarakate, eneng lindu, ora ngrusakke ning masyarakat, udane gedhe ya ora gawe musibah. Niku pramila diarani bersih dusun. Dusune niki disedekahi, diresiki nek eneng ala rubido. Muga-muga ora ketatrapan khususipun wonten masyarakat Jawa. Saged ditampa apa? Sedekahan, ngeten nggih. Lah nomor 2, awake dhewe pangaja bersih dusun niku jenjem ayem, tentrem. Lah nek wis ora keneng musibah apa jenjem ayem? Urung. Apa tentrem? Urung. Sing diresiki nomor 2 bersih dusun niku wau napa? Sing diresiki karakter kepribadian sing elek eneng masyarakat. Maksudnya napa? Iri, meri, dengki, dahwen, open, criwis, crigis. Niku penyakit ati. Pramila wong Jawa duwe tembung. Nggih niki kalih infakipun mungkin dipun niderke. Ngono kuwi aku apa yo ngleboni. Anu pas Mas panitia mriki riyen. Nah, nang sitok menawa 2000 ya ora apa-apa ya lho ya. Heeh, setunggal ya. Oh nah, mon niki mon nggih. Kula pun matur wong sarwangsul nek Pak RK menten majelis ning kota infak insyaallah mbah 2000 mbah 3000 tetep pun disiapne. Ning ngendi nggon, engko nek papane ning pengajian ning ngendi kok ngerti aku urung nyemplungi infak, jenengan nyeblung. Pak Irham jenengan wau dereng nyemplungi infak ngono engko tak jikokno. Sebab niku damel sareng-sareng. Pun nomor 2 kanthi dalan sedekah niku wau tolak balak. Nomor 1 tolak balak. Nomor 2 bersih dusun niku wau sing diresiki napa? Penyakit ati supaya iso becik sekabeh. Nek wong Jawa duwe tembung mati sakjroning urip. Mati sakjroning urip.
Lah mati sakjroning urip niki kula maknane ngeten. Sakjroning uripe awake dhewe eneng sing melok urip ya kudu dipateni. Kula kei gambaran nate nandur lombok. Halo. Nate nandur lombok. Nah, lombok iki nek ditandur uripe lombok mesti eneng sing katut urip yaiku suket. Nek suket iki ora dipateni niku ngalahke lombok. Pramila sakjroning uriping lombok kudu eneng sing dipateni yaiku suket sing eneng kiwa tengene lombok. Saiki awake dhewe sakjroning uripe awake dhewe nek kepengin ayem tentrem kudu eneng sing dipateni. Sifat iri meri dengki dahwen open senengane ngurusi urusane tangga, nyampuri urusane tangga, pengin ngerti urusane tangga. Model niku ya eneng. Iku nek mbok tutuk-tutukno ora ndadekke ayem tentreme uripe awake. On sinau aja gampang-gampang ngurusi urusane wong liya. Pak Lurah pun gadah urusan yang wis awake dhewe warga ora usah melu-melu. Pak Camat pun duwe urusan ki ambak awake dhewe warga ora usah melu-melu. Kok ngoten nggih ben diurusi Pak Camat dhewe ben diurusi Pak Lurah dhewe awake dhewe warga ayo ngurusi awake dhewe. Nyun sewu ngurusan urusane Pak Lurah Pak Camat ora tembus. Pramila kula nate matur pripun ngeten. Wong sugih ngelawan pemerintah kere. Nyun sewu. Wong sugih iku nek nglawan pemerintah ora dadi sugih kaya ngopo. Jenenge pemerintahan kok dilawan, ora iso. Kaya-kaya tetemungan ngeten. Wong sugih nglawan pemerintah niku bakal entek bondo donyamu ora bakal menang. Lir kadya kaya musuhi, gedhingi utawa nglawan wong ayu. Wong ayu iki dilawan kaya ngopo ya tetep menang. Pramila nek kowe nglawan wong ayu anggur mundur wae. Mundur alon-alon. Niku tetembungan pemerintah utawa warga niku kula matur ora usah gampang-gampang ngurusi urusane wong liya. Iri meri dengki dahwen open. Rungokne Bu, biasane lambe-lambene wong wedok-wedok kuwi sing ora pati oglek ngono. Lah wong mangkat pengajian rene ya nek kene ngrasani kok nek ora kowe ngono apa eneng. Lah wong wis padha-padha mangkat lho sandinge peh napa niku jilbabe rada anyar karo gamise anyar wis sanding ya nyenggol. Dik, apa? Deloken Mak Edita. Lah ngopo? Byo. Gamise anyar dinggo rene gelange ngrempyang ya digawa. Iya, ya ben roh kancane lho. Sitoke teko neh, apa Dik? Kuwi lho, pengajian we gelang kalung digawa kabeh. Alah, aku ora gumun. Lah ngopo? Dek ingi-ingi leh duit aku 500 urung dibalekke kok mamane. Niku kadang awake dhewe niku napa senenge ngrasani ngelek-ngelek ngurusi urusane wong liya. Dong ora? Iki sing gak ndadekke ayem. Pramila bersih dusun nomor 1 sing dibersihi kanthi sedekah tolak balak. Sing nomor 2 sing dibersihi atine awake. Pramila zaman saiki niku kene ngopo atine awake dhewe gak iso resik. Sebab agamane kurang kok. Ora netepi agama, gur gugu sak karepe dhewe. Mang tingali zaman saiki. Wong wedok ki hampir 80% wani karo wong lanang. Tenan kuwi. Wong wedok ki oke-oke wani karo wong lanang, ora anut karo wong lanang, ora gugu karo wong lanang. Nek diomongi malah lara ati, nek dielingno malah salah tompo, nek diumbarno malah ndodro. Lah ndodrone piye? Jileh utangan tanggane ora ngomong, jileh minggon ya ora ngomong, jileh nang ngertenan ora ngomong wong lanang, ngerti-ngerti sak tumpuk. Nek dielingke wong lanang nesu,
Ontro mboten ki ning kene. Nyatane ning omah karo wong lanang yo ngiles wae no kok. Rungokno wae. Pak, rungokno. Mulane dadi wong lanang sing sembodo, Pak. Kudu iso nyambut gawe, kudu iso golek duit tenan. Kapan jenengan dadi wong lanang kalah karo perekonomiane wong wedok? Alah memet. Tenan niku. Tak geke contoh. Sing lanang macul. Sing wedok ndelah bisnis. Toko utawa apa wis bisnis entuk duit terus. Dodolan payu, keneng tuku gelang, keneng tuku kudung, wis ora njaluk wong lanang. Tuku sandal, wis ora njaluk wong lanang. Tuku gamis, ora njaluk wong lanang. Pakitan teko, bayar dhewe, ora njaluk wong lanang. Sebab wis iso dhewe. Tuku HP, rasa njaluk wong lanang. Wis iso usaha dhewe. Oke. Wong wedok ki nek wis iso golek duit dhewe ngiles wong lanang. Ngomong ora ngono ae. Tak kei contoh, kowe tuku gamis anyar, duitmu dhewe. Garwane jenengan muni, "Yo Bu, tuku gamis neh." Jenengan muni piye? Lho. Dedetku dhewe. Iki nang pengajian munine ya dedetku dhewe. Nek nang omah sing ngelingke bojo, "Biyo tuku gamis neh, Bu." Ora mungkin arep muni dedetku dhewe. Ora mungkin. Nek dielingne utawa dike, "Biyo Bu, tuku gamis anyar neh." Lah brang kene to, Pak, yo duit-duitku dhewe lho, ora njaluk kowe. Lah nek ngenteni mbok kei iso kapan? Kapan aku mbok kei duit? Eling-eling, Pak. Arep Pak tentara. Pak lurah, Pak camat. Lah nenek wis sing wedok ki masuk wer. Arep muni apa kowe? Paling yugur meneng cep kluntrung ngombe meneh. Eling-eling Bu, sing diresiki ten mriki sebab jenengan kadang iki keagamaan mbok lirwakne kok. Tugase wong wedok iku sing apik becik karo wong anut karo wong. Nek wong lanang menging ya aja nglakoni. Nek wong lanang ngakon agek gelem nglakoni, ora kok ngeyel. Lu ngeyel karo wong lanang. Dira teko. Yo kowe kok malah ngeti aku ora. Nyun sewu Bu, kula tak sanjang. Wong wedok ki nek urung ketanggor, iku kadang urung kebedah atine. Wong wedok ki nek jak awor bojone kadang kudu nesu wae, ngamuk wae, apa-apa ora peneran wae. Kadang wong wedok ki apa-apa nampa salah. Isuk-isuk wong lanang wis sarapan temblang-tembleng. Lho ya ta, wong lanang ya apa-apa garek ngemplok. Wong wedok lho esuk wis mbah-mbah wis isah ya ini wong lanang tangi turu garek sarapan. Salah neh. Asa wis ngliwet mateng ora ndang sarap-sarapan, tenguk ning omah ning ngarepan kaya mbek udut. Iku ambek udut, asa mateng ora ndang sarapan. Nek rong eneng nikokne. Lah model-model kaya ngono kuwi tek wong lanang kok nandang mati nyanti parane ngono. Pramila kadang wong wedok niku getune keri, nek ditunggu wong lanang gak gelem becik apik, nek wong lanange wis cerek utawa mati agek krasa. Kene ning rondo ora? Engko nek mulih bareng rondo TKO, Mbak, asline wong iku seneng, wong iku uripku penak rondo apa penak ndi bojone, Mbak? TKO yang rondo ngono. Kok lak rondo jawab, "Tenan, Mbak, wonge asline ora kaya nek ditunggu wong lanang kok, Mbak. Tenan, arep gerakan, kerja bakti ya leneng sing mangkat. Arep ngopo-ngopo nek wong lanang ya beda kok, Mbak. Aku dhisik gagas aku jek enom ditinggal bojoku, ya menawa-menawa aku jek ning sing gelem meneh. Nyatane, Mbak, seprene
Aku angger kenal mesti bojone wong, angger kenal bojone wong, angger kenal bojone wong, arep tak tenanani bojone wong. Nek ra tak tenanani yo piye? Agek krasa. Kowe arep ngandelke ayumu ngono. Rungokno kowe. Kowe rondo ayu, perawan ayu, nek rene wong nembung wong lanang arep rabi karo sapa kowe? Nek wong lanang iki cerai sesuk rabi iso. Nek wong wedok wis ditinggal bojo arep ndang rabi neh ngono karo sapa? Iya karo wong nek bojone wong malah padu. Terus mangsamu nek wis ayu bakal sing nembung nurung karuan. Lah ayu kaya ngopo nek ora sing nembung? Ora sing ngejak omah-omah terus piye? Arep mbok tawak-tawake ngono. Jenengan mboten Mas ngawur ae. Lah pramila wonten mriki akhlak pokok pertama mulai dari perempuan niku kudu dijogo gen duweni sifat becik apik khususnya yang keluarga dhisik. Bojo ki asih gak njaluk piye-piye, Bu. Kok ngendi akeh mantuk to, Pak? Iya kok, Bu. Lah dek sore men. Lah iya lho dijak Pak Lurah rono ndek mang malah entuk sangu ki Bu Blong ngono kuwi. Beneran no, Pak. Seneng ora kok wong wedok saiki kok. Wong lanang mulih nyambut gawe nek duyu-duyu ndang teko duwe glek dolanan HP. Wong lanang yang arep gawe kopi ngono wae, kopine wis nyemplung gelas, gulane wis nyemplung gelas, ngangkat teremos banyu ora nang isine. Sing wedok ndieglek dolanan HP. Ngono ki asa wong lanang muni, "Halah, Dik utawa Bu, Dik ya ora gelem godhog-godhog banyu ngono tremose were nang isine ngono kok." Ngono ki duyu-duyu dadi pikirane, "Oh iya, aja nganti kelakon neh ngono." Gak. Malah gur munine enting kok. Dik yo gak gelem godhog banyu ngono kok. Lah ta, entek ta. Dang ora. Arep bersih dusun gawe tumpeng sak gunung. Nek tekumu kaya ngono ki mbok tutuk-tutukno, ora bakal ayem tentrem. Rungokno. Sing mbok tata gur biengesmu tok. Pengajian we mblenger. Nyatane nyang wong lanang ulatmu ora patek padhang. Sewu iso ditampa apa? Bengese mblenger. Nyun sewu. Wong lanang iki ora neka-neka ya. Wong lanang niku ora bakal neka-neka. Niki wau to bersihi ati. Wong lanang ora bakal neka-neka nek sing wedok gemati. Kadang jenengan krasa ora wong wedok, sebab kula niku ten masyarakat niku saling kumpul. Lah wong kula niku mara tamu. Niku mawon eneng kok bojo karo lanang karo wedok ki padu ngono ya eneng kok. Gur gara-gara arep ngundang kula dolan ten mriku ngobrol sing lanang karo sing wedok. Heeh, lah engko Pak Erkam gen ngisi pas ngene, engko nek kan ibuke karepe awan, sing bapake karepe bengi rembukan. Ngono kuwi sing wedok. Lah ya awan iki ngantene eneng, tunggal-tunggal kono ya eneng. Lah ya ngono kuwi iki ning wong kono-kono nek njoho kene yo. Wah sing ngene-ngono ki insyaallah malah luwih nemen. Ngono. Bersih ati sing diresiki ati nek awake dhewe siji keluarga urung nyang tangga iki. Nomor loro sing diresiki atine awake dhewe anak karo wong tuwa. Zaman saiki akeh anak ora ngerti karo wong tuwa. Kon ngrumat ora iso, malah wani karo wong tuwa. Kadang anak niku lho wis omah-omah awor karo maratuwane wae, gayane malah ngliwet dhewe. Maratuwane disinggetke triplek kon ngliwet dhewe. Modele ya neng. Tutuk-tutukno nduk kowe. Anak eneng kono tuku bakso temblang-temblang sing tuwek ya ora dikeki. Wong ya eneng. Njoho kok ya. Kaya ngene iki termasuk nanti bersih dusun iku sing diresiki kepribadian sing elek. Anakku sing karo wong tuwa
Kenapa napa anake awake dhewe niku kadang kok gak apik karo wong tuwa, gak bekti karo wong tuwa. Sebab awake dhewe anake lek didik klendran ora dikeki ngilmu agama. Ngilmu agama niku mbimbing jiwa, anake gen iso duwe sifat becik apik karo wong tuwa. Nek gue arep ngunggulke SD, SMP, teko SMK, jiwane anak, kepribadiane anak urung sempurna. Sing iso bimbing niku wonten pondok pesantren sing bimbing anak-anak awake dhewe gen duweni jiwa sing becik. Niku wonten pondok lah ora kok jenengan niku kadang paut ngono wae leh ngweterke muangkat isuk ditunggu benge sing nganti kepanasan drewer ngono wae jadi ditunggu wae. Nek kon TPA utawa anake kon ngaji ngono wae, ora usah mangkat sik ya, Nduk. Pisane kok ora apa-apa. Selambine kaya ngono kuwi sing mari gak pas yene ngono kuwi. Pramila anak engko nek wis gedhe dadine wani karo wong tuwa. Ini penting kusipun masyarakat Joho untuk ke depan yang lebih baik dan yang terbaik. Anak-anak awake dhewe niku di TPA-ke, di pondokke, carane mondokke SD teng SMP niku pun di pondokne. Pondok tanglet para yai-yai sing pondok ki sing endi sing bener, sebab akeh status pondok ning kadang atas nama pondok, kadang malah ajarane nyun sewu. Yang wong tua malah ora iso dadi apik, ora entuk disekar, ora entuk didongake, ora entuk dingenekke. Niku mengke malah ndadekke salah tampa utawa salah dalan. Niku bersih dusun dan mriki kula bahas tentang kepribadianipun jenengan kalih wong lanang karo keluarga. Wong lanang barang aja pe dadi wong lanang kuwi ya nek kepengin dihormati wong wedok ki ya lakon laku becik ngono. Lah kowe mdlenyeng mblayang wae jaluki wong wedok duit ora duwe, malah wong wedok mbok kon golek utangan dhewe. Ngono kuwi lak ya wong lanang ora patek memper to malahan. Arep dikelek kirening banjir. Ramelo kadang ya aku ya ora nyalahke wong wedok ya ora nyalahke wong lanang, saling berkesinambungan. Lah semanten ugi sakniki omah-omah karo wong tuwa kudu becik sekabeh. Ane sing dibersihke nomor 3 karo tangga eling-eling. Nek secara dawuh man amana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim jarahu. Mulyakno tanggamu. Bu, tangga niku penting. Ora kok karo wong kono-kono wis dadi bestine. Iya. Jajan wis sing diwi'a wong kono. Dolan we karo wong kono. Pak pelem woh wis sing dikeki ya wong kono. Duwe apa wae sing keke ya wong kono. Iya wong kono-kono bestine kok ya. Karo tanggane dhewe malah ra melek. Nyun sewu kula matur ngeten. Sebab napa kadang awake dhewe niku salah kaprah. Endi sing diapiki, endi sing dibeciki kadang salah dalan. Cobi mangangen-angen, awake dhewe nek gawe niku sing repot sapa? Awake dhewe keseripan sing repot sapa? Awake dhewe niku nek lara tetembungan sing ngindaki sik dhewe sapa? Nek eneng ngopo apa repot sing repot ya sapa? Ning kene ngopo? Kok ulatmu kadang karo tangga ora patek becik. Bu rungokno. Wong angger lambene rada tipis. Rodok glowing kacamatanan ngono. Wis ngene ra karo-karuan open-openane. Karo tangga jedar-jedir, karo bojo galak ra karuan. Wong ya teko. Aku ora nyang kowe. Apa sing kacamatanan kowe wong mburi kono kae, kalau mburi kono kae. Iku nyun sewu. Pramila karo tangga sing becik nggih. Lah cobi sekedhik kula singgung mengke secara syariat asline awake dhewe ngibadah manembah ki kanggo apa? Engko lak ya kanggo kebecikane awake dhewe. Ananging wonten mriki tesih sesarengan kalian Wisanggeni, ayo Kang aja turu. Lah piye atake selawatan terus kaya malah materine ra rampung. Setunggalipun selawat tinggalaning para wali tembung sing digawe tembang. Nek wali niku duwe tembung iso dadi tembang.
nek jaman saiki tembung sing digawe tembang ning malah mumetke sing nembang. Lha nek ora kowe tau krungu lagu sing dimaknani wongel. Mbok menawa engko nek sampean iso. Yen liwat aku kelingan. Ha. Mbak Lurah saged. Alah menawa sik to. Coba lagu niku mangangen-angen. Nek sing nyiptake awak-awake dhewe zaman sakniki niku cipta lagu-lagu niku kaya-kaya gak aneng faedah, gur sing penting seneng ngoten tok. Yen liwat aku kelingan, masuk akal. Gubuk kae biyen tak nggo leren, toleh-toleh deng-deng ngono kae. Ijek masuk akal. Terus anya iki neng cagak kebak tulisan warna abang tondo isih prawan. Oh ayo sing dadi pitakon lah nek rondo apa ireng? Lah cokan. Terus meneh lagu-lagu sing kadang malah ndadekke bingung niki saderenge tembung sing digawe tembang. Lagu sakniki lho, tembunge lak ngene malan, bahasa-bahasa cinta lho njudekne wong malan. Gak masuk akal. Sayang ngono kae. Sawangen rembulan kae sumunar nyawang aku ro kowe. Ijek masuk akal. Sayang yakin wis ora suwe sesandingan aku jejero kowe. Terus anya iki gunung bledos tak jak ngopi lah prayo mati ngono. Banjir bandang tak sebyang lah prayo keli ngono. Lah kan ora sida jatuh cinta to malan. Lah prayo malah mati. Niku judekne wong aku malan. Niki ora kok nyinggung nyang lagu. Dadi tembung-tembung lagu bahasa cintai dionceki gak iso. Nek para wali setunggalipun syair. Selukung bathok elong sirama menyang sono leh oleh payung muntong. Nek Madiun mak jendit apa mak jentan? Jendit. Uga jentan. Jentot gede lho. Mak jendit. Yuk, siap nggih monggalipun, monggo. Mak jendit. No obah wong mati ora obah sareng yen obah yen urip golek dhuwit ambek mentelengi aku ora. Seluku bathok dadi serengan kalian Wisang Geni, monggo. Seluku bathok
kanthi dalan bersih dusun sakwise sedekahan ngresiki atine awake dhewe asline niku tetep balik teng syariat agama. Siji, awake dhewe urung salat niku urung nglakoni salat, awake dhewe ken wudu dhisik. Wudu niku sanga tembung wakun anggota badan. Pramila wudu niku diarani sesuci. Lah awake dhewe awak iki kudu disuceni. Sadurunge manembah ayo nyuceni awake dhewe. Kowe nek ora tanpa mbok suceni utawa tembung wudu, salatmu ora sah. Lah wonten mriki mboten hanya sekedar wudu, mengke damel prilakune awake dhewe. Nomor 1 wudu niku kemu. Nomor 1 wudu niku kemu. Kemu niku nek namung kemu puku-puku gua bali tawe iso. Lah memang syariate ngono, Pak. Iya, bener. Nek wonten mriku secara tembung, secara perilaku niku tembung utawa sanepan. Sing dikemoni niku ora masalah regete lisan, ning sing dikemoni, sing diresiki karakter kepribadiane lisan. Minal cangkemi wal cereweti wal demi mili wal gamblei wal kewer-keweri. Nyun sewu. Kenapa kula matur ngoten? Dadi iki dikemoni iki sing dikemoni ora masalah gua regeten jero. Niki lho, iki aja nganti kewer-kewer. Kewer-kewer iki apa to ya? Iku mau sing kaya mau ngelek-ngelek, nacat, ngino. Pun arep salaton jenengan ping 73. Ibaratipun ngajine sregep, pengajiane sregep. Nek kene niki gur kewer-kewer guneman sak geleme wae tanpa nggawa waton, gur waton guneman. Bakal ino kok ngoten nggih, jane kae ngajine ya rono-rono sregep lho make ita kae. Apa iya rono-rono sregep minggu sasen ya gelem sregep ngaji ning piye-piye gunemane nglarane ati. Lah wong tuane wis digetak apa sih iso. Berarti niki mengke wis dadekke eleke awake. Lah pramila agama niku sampai ten mriku, salat tidak hanya sekedar salat. Pramila awake dhewe wonten Jawa bersih dusun niki pinaringan kasampurnan nek dibarengi kelawan lakon laku becik bertendensi kanthi agama. Iki lisan. Nomor 2 bar kemu niku wau raup. Raup siapa tangan sih? Tangane pamane tangan dibasuh. Mboten hanya sekedar basuh. Nek kur basuh tok TPA ya iso. Lah nek syariate ngono, Pak. Heeh. Ning awake dhewe wis adus, wis resik, wis sabunan, arep salat dadak wudu basuh tangan. Apa kurang resik? Pramila sing dibasuh wonten mriki karakter kepribadian tangan. Lah apa penyakite? Minal nyolongi, wal celandaani, wal mu'mu'ani, wal serakatani, wal jiwiti. Lah niki biasane sing mu'mu'an ngono kuwi wong lanang apa wong wedok? Rungokno wong lanang. Awake dhewe niku salat niku napa? Tangan iki kudu diresiki, aja mu'mu'an. Rungokne, Pak. Barang niku nek dudu donyane dhewe rasa dimuk-muk. Wong wedok barang ya ngono. Dudu donyane rasa mbok jikuk. Ora kok saiki kok. Lah wong jare salat, jare sregep ngaji, pengajian tangan wis gratilan ra karo-karo. Wong wis genah mangkat mulih pengajian utawa nggon jagongan kok malah ngapa de. Lah ya ora para blek. Ngapa de? Lah niku jenenge ra patek. Niki jenenge tangan. Lah niki mengke nyun sewu. Ngendikane ngati-ngati, prilakune tangan apik disuceni, insyaallah mengko ya tambah apike. Nomor 3, raup. Raup niku awit pucuking cukuling rambut bathuk teko poke janggut, pentilan kuping tengen teko pentilan kuping kiwa niki dibasuh. Nek kon basuh tok, bocah ndengi sore tetep ngan capaut. Iso, ning awake dhewe wonten mriki mboten sekedar basuh. Sing diresiki niki karakter kepribadian rai. Lah sakniki niku kabeh ndadekke fitnah.
Lah wong arep pengajian eneng dusune dhewe. Biyo. Awit magrib wis blek nggo gamis, gak patek matuk, gamis copot neh, ganti. Ngilangi lho. Wis, asa ngilangi lho jikuk kudung dipapakne gak patek patut jikuk neh, ganti. Asa wis blek ngono nggawa pondasioner sik kae tinggo. Skincare. Yo. Nggih. Nggawa maskara. Yo. Bengesan. Asa wis kudungan blak wis ketapik kok kene diobjet kerene jan. Ijek dibrosi kok ning kene. Ijek menga-mengo. Asa bar ngono HP-ne jikuk. Bar foto pengajian, guys. Jujur wong lanang, jenengan nek ngerti wong wedok ayu jek seneng apa ora? Asik lho ngono. Pramila kadang iki dadekke fitnah. Eleke wong wedok saiki nek karo bojone ora gelem sing becik apik, dandane nek arep metu disawang wong wae. Biyo bluenger ora karo-karuan. Wong ya teko. Lah wong ngrumat kok, Pak. Iya, ngrumat apik. Jogo kenikmatan apik, ngrumat paringi Gusti Allah apik. Fotomu, selfiemu kuwi mau lho sing ora apik. Kadang didelok wong liya. Lah nek sing ndelok Pak Lurah, Pak Camat, kula, perusahaan MBC, ranting, nek sing ndelok ya apa iki ya gur ngono. Lah nek sing ndelok iki sing nyender. Biyo iki sapa neh? Lah Mak Dewi ngene. Mosok iki Mak Dewi yo, lah dipangkling lho. Iya saiki malah ayu lho. Lah nek wis malah ayu ngisore nggon status ya dipijet cetik. Cie. Niki sing dadekke fit. Nah. Cobi mengke mangangen-angen. Ibadah niku lho nganti tekan sakmono. Raine disuceni iki yo gen aja ndadekke fitnah. Lah nek kowe malah jarak kok. Lah cah iki saiki nggumunke cah wedok-wedok iki kok malah kendel cah wedok Mas karo cah lanang saiki. Lah cah lanang liwat malah cah wedok. Hei, ayo ngono tok. Ora njudekne wong yo kok. Cah wedok kuwi kadang. Niki akhlake ilang, kelemahane awake dhewe niku wau. Nggih keagamaane kurang. Pramila mangserentak njoho khususipun bader lumeberipun mengke. Ndolopo anak SD cul karo SMP karo mondok. Bismillah. Insyaallah mangko lak ya sae sedayanipun. Nek jenengan culke nganti salah lingkungan, nyon sewu. Sing rugi ya awake dhewe. Nomor 3, bathuk. Iki lho bathuk, ya gur ngene tok ngono kae. Kok enteng ngemen kowe. Iko asli dielap wonten mriki, aja duwe pikiran elek karo liyane. Kono dodol soto, kene dodol soto, pas kene ra payu jare dijitet rezekine. Kono dagang, kene dagang, pas kono ra payu sawangane nggon aku diewohi-wohi kok, Dik. Sing ngewo-ngewo iki sapa? Nek dalan rezeki iki saka Gusti Allah. Lah iki kadang pikiran elek kono sugih. Darani lakune gak bener. Alah paling ya oleh ngapusi lho. Pikirane elek. Pramila wonten mriki. Cobi saka agama mawon awake dhewe niku disinaoni wonten mriku kanggo kepribadiane awake dhewe. Tangan kene kuping. Nek rada cepetke kuping iki dibasuh. Ngopo to dadak dibasuh? Iki nek krungu perkara elek, iki aja gur gaco jeplak. Ngapunten, kula rada kasar. Contoh arep nyang pasar apa nyang endi kono. Ndelalah Mak Erika iki padu karo bojone. Contoh kok barang gene ngono ya. Mak Erika padu karo bojone.
mbok ditami liwat eneng ngurap ngarep omahe. Mbok ditami krungu Mak Erika padu karo bojone rame padu der. Lah iku wau. Mbok sapa? Mbok ditami mlaku. Lah kae sapa rame kae? Padu kae. Ora Mak Erika ki nek padu karo bojone. Kudune nek awake dhewe wis enak kepenak wong ibadah manembah. Gusti, jenengan kok paring pengrungon kula mireng perkawis ingkang boten sae. Mugi panjenengan lindungi keluarga kula supados tansah jenjem ayem. Menawi kawula panjenengan Ibu Rika nika nembe klentu, jenengan paringi enggal kesaenan sedayanipun. Mbajutke mlaku cep mingkem rampung. Ning awake dhewe iso kaya ngono. Halah, ora iso. Sidane mbok ditami bablas terus. Eneng kono ketemu mbok diratmi. Ya, mbok ditami ketemu mbok diratmi. Sidane mbok diratmi ya teko arep nyanyi to arep nyang warung aku ya nyang warung nek padha ayo to. Maune rek ning apa-apa, ora rembug apa-apa. Osanyak mlaku bareng, mbok ditami karo mbok diratmi ngomong-ngomongan. Setan kene mburi muni, endang rasanono. Ndang rasanono asa ngono mbok ditami buka mbok de apa aku mangke liwat ngarepe Mak Erika byo waduh ra karo-karuan karo bojone lah ngopo to mbah aku dhewe ra roh lah kowe apa karo uga Mak Erika ndek ngidulan karo Pak RT apa iso lho niku kadang malah ndadekke eleke siji lan si gara-gara kuping. Mbok ditami iki mau. Nen saya iki contoh ora kok mbok ditami enek terus elek ngono ora. Namung damel model niku ya eneng. Nyun sewu, kadang enek anak hamil di luar nikah ngoten mawon. Ya wis, awake dhewe kudu ngerti ya wis muga kono wis rampung. Anak-anakku dilindungi karo Gusti Allah. Carane nyikapi niku lho, gen bersih dusun niku bener-bener ayem tentrem. Lah pripun kok ngoten? Nek kono elek muga-muga ndang dadi becik, sing anak keturunanku muga-muga aja nganti kaya ngono. Sebab awake dhewe ora ngerti sesuk kepiye, sisuke kepiye, anake dhewe dadi apa, sok mbene piye, awake dhewe ya ora ngerti. Nek eneng elek aja mbok elek awake dhewe ndang njaluk pangreksa karo Gusti Allah. Mbok elek-elek apa ngerti awake dhewe? Anake dhewe, apa awake dhewe iso njamin anake dhewe sumene sampe becik? Gak. Apa iso njamin putune awake dhewe sampe becik? Gak. Kadang sing mbok elek-elek kadang malah mburine dadi becik, awake dhewe sing rumangsa becik apik jebule malah dadi elek. Pramila niki damel sangu panguripan sing guyub rukun, jenjem ayem, tunggal karo tunggal ki juga cangkem. Nyun sewu. Kadang lah wong kono gawe omahe ya kowe iki ora pati klek ngono kok. Ngono gawe omahe ya ngurusi kok. Jare make. Alah make sapa ngono. Make Diva gawe omah to, Dik. Iya, lah omah kan ditingkat, Dik. Apa iya? Heeh. Lah Dik duit akeh men kok ngendi lah sapine apa didol ora ki? Dik ingin tok warisan kok sing tuwek. Wi, lho anyak melu. Wih, lah ya tentu warisan kok sing tuwek ya ngono. Lah ya lumrah nek arep gawe omah entuk warisan ya kabeh iso. Ya Dik ya coba nek kaya mek Diva arep ceker dhewe gawe omah ya karuan nek iso. Iki kan ngurus ngono wae. Bisa ditampa sebab bersih dusun siji sedekah tolak balak. Nomor loro ngresiki atine wonten kekeluargaan. Nomor telu ngresiki atine wonten bebrayan. Pramila awake dhewe iki kudu duwe lakon-laku apik ijek diparingi sehat. Wayah ngibadah ya ngibadah, wayah nyambut gawe ya nyambut gawe ya. Wayah ngaji ya mangkato, wayah mergawe ya mangkato, wayah leren ya lereno. Aja nganti lali awake dhewe manembah ngibadah dhateng Gusti Allah. Anak-anake dhewe dibimbing wonten ing kesaenan. Mang pondokne pesantren jenengan mang tanglet mengki Mbah Yai sing mriki anak kula pengin mondok ten pundi Mbah gen diarahke gen bener-bener dados piantun putra putri ingkang mulya mukti. Saged ditampi rakrasa wis 11:30
Mugi-mugi napa estu kanthi bersih dusun siji tolak balak niki adat sing dadekke tolak balak awake dhewe bersih sangka balak. Nomor loro sing diresiki awake dhewe penyakit atine awake dhewe iku ora lepas sangka syariat gambaran wudu sing diresiki perilaku-prilakune awake dhewe sing dadekke jenjem ayem guyub rukun gotong royong sehingga ndadosake baldatun thayyibatun warabun ghafur. Mugi-mugi sedaya masyarakat Jawa lumeberipun masyarakat khususipun kecamatan Ndolopo warga masyarakat tansah manggih jenjem ayem sedayanipun amin amin ya robbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Ya kana wa ya kana stantana siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan sakirin hamdan yuwafi ni'amaka fi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah ya Rabbah bi haqqi nabil karim sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bi jahi nabil karim sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bi barakati auliyaika min masalikil ardi la maghribiha bariha wa bariha wa bi barakati auliyaika wa masayah fi hadil qaryah. Allahumma ya Allah ij'al fi hadhil quratin juhu wa hauliha ya Allah baladatan thayyibatan wa rabbil ghafur wa barik fi rizqi ahliha ya Allah wa barik fi ilmi ahliha ij'al ahla fi hadhil qaryah ya Allah ahla qurrata a'yun ahla sakinah mawaddah warahmah ij'al dzurriyyata fi hadhil qaryah ya Allah minal muttaqin minas sholihin minal mukramin minas salimin salamatan fid dunya wa dunya wal akhirah. Allahumma ya khairul fatikin iftah qulubana min alil khair. Allahumma ya khairur razikin urzuqna istiqomatan fi ibadatik urzuqna ya Allah rizqan wasian halalan thayyiban mabrukan li taatik ya sami'a du'a ya mujibad da'wat. Allahumma ya qadil hajat ikdi kula hajatina wa yassir fi hajatina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisiril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya kana wa ya kana siratal mustaqim.